Itu bisa dirapat nang tengah-tengah para menteri-menteri ini. Jadi kono hari gedung istana lagi rapat, dan itu sampai nanti bakakan layak. Sausai sampai bakakan layak, sumata waladuli mengosir ngandung sanging rohah lan kaum mai kaum ini. Pandur mongkone alono sira madaring apa suwi-suwi arjuna padha jawabi sapa iko ahlan kaumi saban minggir ing aja-aja sampeyan sing ora keton sekangari singgasana sekangari istana saban rumukaken jajal ratu kuwi karo punggawa-punggawane karo menteri-menterine sawise maca layang apa reaksine itu manuk perkut manuk apa jenengane أهلا وسهلا عليكم السلام